Sinar Dunia. Hei, kowe iki merek kayak kertas. Oh, merek kertas lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Dalang Ki Gading Pawukir. Di Saking kula Bapak Haryanto panitia Reksa Kadang badhe nyuwun lelagon tembang Lungiting Asmara kalian Suketeki ingkang nyekar Mbak Tatin kagem sesepuh paguyuban Bapak DRS Suwaryo kalian Bapak Waryanto lan sedaya putra wayah Trah Yastro Diarmojo. Diarmojo. Nggih. Nggih. Niki nggih enten pamundutan saking Mbah. Wah, BA. Nggih. Lah BA tulisannya apa? Hurufe apa hurufe? BA. B karo A. Nah, diwaca? Eh, Ayo wis. Karemu Mas. iki sing saking Pak sapa ya? Pak sing wau. Pak Pak Tanto. Pak Tanto. Nderek tembangnya nderek kok. Pak Saking Tanto. saking WA napa? Niki assalamualaikum. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbak Endah. Saya Bu Retno Parisi badhe mundut lagu Sambal Kemangi. Semoga Mbak Endah berkenan membawakan lagu tersebut. Lagu kesukaan. Sudah transfer kagem tali asihnya Rp250.000 pada rekening Pak Agus matur nuwun. Oh. Nggih, matur nuwun. Sambal Kemangi. Iki uga disengkuyung kadang-kadang seniman saking Tlatah Temanggung luar Oke. biasa. Pak Pawit. DM Reneng. Nggih niki lagune napa remian Mas Gading? Manut sing saking Pak Tanto riyen urut nggih Mas. Nggih, manut nggih. iki. Spesial untuk istrinya Pak Tanto yang sedang ulang tahun semoga panjang umur. Sehat selalu. Sehat selalu. Nggih. Apa ya? Lagune manut pelok. Pelok ya. Sing nganggo bawa. Aku bawa. Heeh. Sing kira-kira bawane 1,5 jam. Njuk rampung ya Mas. Bawa sing penting bawa remian nggih. Nggih. Mangke didawake napa sik. Pak Tunggut seliramu rawuh apa Mas? Nah, aku senenge ngene iki lho nek Mbak Tatin iki. Lah ya kowe aku lagi nyanyi lagi mangap. Kok malah ngomong jenengane sing ngendikan Ora. apa Mas Gading? Mboten. Senengane iki ganggu lho. Lagi nek kagol aku kok iso merkitik ya Mas. Kagol yo baleni. Yo nek wis kagol iki ora anu to Mas. Seliramu Mas Gading iki sik Umpama anu. Apik seneng aku nih. apa Mas? Oh, mboten pun monggo. Aku mung seneng le bebeda ya. Kok nek seneng tenan karo aku piye? Hah? Seneng tenan karo aku piye? Wow, semua anu kok. Maksudnya wahyu. Gawe tangis kang kebak tetunggal sliramu kang pilih